RT Wolu Bangli, terima kasih. Kangen hati umpama. Terima kasih RT Wolu Bangli. Ya buat Masuki, Sukorame, anak Cak Kaulan. Wes ngopi oroki. Pajak Bunang kegele pisanane lho. Nggih, kangge Bapak Rena saka kanca-kanca wonten dalu kapak, sedaya sing dalu sing mirsani warga Laras. Pak Rena, Mbah Bayantomo kapak sakonco mat menonton. Apa bisa aku nyandeng seliramu, doa ayu kang dadi pemujaanku, tulung ana rasa kangen atiku nganggo manis serta tunggu kangen iki bisa mari yen sampe Paden Supati iki lho mantumu tambani tobat sing
nono kowe milih wanita liya apa ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling Mas Supri mbok yo kowe eling asli eling kok gak eling piye kae to eling Mas iya mbok yo kowe eling kok eling tenan janji tresnamu ora ono liyane Pak Nia Cakur to eling nyatane kowe ninggal lagi aku do Gusti kuwatno atiku do Gusti kuwatno atiku